Al-Fatihah. Alhamdulillah. Rahmanir-Rahim. Alladhina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu kopra musisan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ay sayyidina Ibrahim bisalasati asya. Ini kan Ibrahim bin Adam ditangkleti bima wajad tasifda. Jenengan kok saged zuhud niku ngangge resep napa? Qala jawab ay sayyidina Ibrahim. Iki jawab sapa Gusti kita utawa bendara kita. Sapa Ibrahim bin Adham. Dawe aku iso zuhud iku bisalasati asya sebab nglakoni telung perkara. Ra'aitul qabra muhisan. Ra'aitu ningali ingsun al qabra ing kuburan, tak tingali muhisan ingkang napa ngasingno ya. Wahsyah manane asing. Ya wahsyah manane asing dan nelongsokno, muhisan iku ingkang nelangsakno. Qati'an tegese ingkang mutus lil qulubi maring ati an mahbubatihi saking sing disenengi kulo. Saking mahbub sing disenengi wong. Ya wahsyah manane napa? Asing utawa ora nyaman. Wale salan ora ana iku mak serta ingsun sapa muknisun, sapa wong sing menengno. Aku zuhud mergo eling sok ning kuburan ku repot tenan. Emang tegese ning kuburan ora ana wong yaskunu, utawa yuskino kang iso menang sapa man kalbi ing ati ingsun. Waro ayat lan ningali ingsun tarikon ing dalan, tak tingali tawilan ingkang panjang. Masafatan tegese jarak baidatan kang adoh fil akhirat ing dalam akhirat. Jadi misalnya ke mati saiki kiamat iso wae cek 1 juta tahun kas, berarti panjang sekali. Panjang disiksa. Jadi ora mangan barang haram sing ora penting. Wale salam ora ana iku mak sertane ingsun apa zadun apa sangu atau bekal. Yu ini kang iso nulungi apa zat ni ingsun alatil kal masafat ing atase mengkono-mengkono jarak. Wa ra'aitu jabbar qadiyan wa ra'aitu lan ningali ingsun al jabbar ing zat sing jabbar. Zat sing iso memaksakan kehendake, atau zat sing iso maseso sing iso meksa. Manane jabbar wa iladi dikesedat ya haru kang iso meksa sapa ladi alibadah ing pira-pira kawula. Dipeksa ala kulli ma ing atase sakabehane perkara arada kang ngersakno sapa Allah ing ma. Ingsun ningali Allah sing jabbar qadiyan ingkang sing ngekeki keputusan. Wali salan orane kuli kedue ingsun apa hujjatun apa hujjah, apa argumentasi atau alasan. Jadi aku agar harus ketemu pangeran, apapun pilihan saya nak salah ya salah. Aku ora iso di alasan ning ngarepe pangeran. Matek se perkara ya dulu kang nunjukno apa mah
Ema tegese perkara manane hujjah ema tegese perkara ya dulu kang nunjukno apa mak ala sihati dakwah ya ing atase sae klaim ingsun atau pengakuan ingsun dakwah maknane klaim. Jadi dakwah nak sing ngangge alif bingkong niku maknane klaim. Ya nak dakwah ngangge tak niku maknane ajak-ajak ning pangeran atau ajak-ajak tapi nak dakwah niku klaim. Klaim niku kados nek tembene hadis namo la yu'tan nasu bidakwahum namo la yu'tan nasu bidakwahum. Wal maqalatu asaniyatu wa salasun de makalah kang kedua lan kaping 30 an Sufyan As-Tsauri rahimahullah. Sufyan As-Tsauri ditanggleti annahu suila anil unsi billah. Saat temen Sufyan As-Tsauri ku suila den takoki sapa Sufyan anil unsi saking masalah nyaman. Dijawab manane areng nyaman. Mesti dekne ditakoki resepe nyaman billahi taala kan Allah taala. Nyaman be Allah iki sepundi ukurane mai apa buat al-unsu billah. Pakola mung dawuh sapa Sufyan As-Tsauri ai Sufyanu Allah tastanisa. Carane kenyamanan be Allah latihane Allah tastanisa yen ora nyaman sira. Kowe ora nyaman dikuli wajin lan saben-saben wajah sofihin kang apik, ai musyrikin tegese ingkang mencoro. Kowe latih aja geman delok sesuatu sing indah. Buktekno nak sing hakikate indah namung Allah taala. Wala bisauten lan ora kelawan swara thayyibun kang enak. Dadi latih kowe aja sering ngrungokno musik swara sing enak. Engko kok enak ngono, kulino nikmati swara enak tapi sesuwe ra iso nikmati Allah. Dadi nek ora ono swara terus kowe urip gak enak. Ana sing ngrungokno musik keseringan tetep fasik. Wong nikmati Allah sing hak sing wujud setiap saat kok ngenteni nganggo perangkat nopo musik. Iku asine asik be Allah be musike. Barang musike dipateni Allah iki wis ora asik. Berarti asike be musik be Allah. Musik masih ketipateni terus ilang asik lan iku geblek iku iki rasa mung haram kira ora rasa mung halal ini geblek ngono wala bisotin getitas lagi anak asik krana Allah kan Allah tetap wujud musiknya dilereni terus kowe gak asik berarti Allah tetap musiknya berarti nek musiknya dilereni asik kemlaran berarti asik krana musik iku ngene kan jajal. Segala kesenang berjuang, bareng salam tempe asik, wong berhormat asik, bareng wong rada rasupan kira asik. Berarti berjuang ngamu krono diperlakukan secara terhormat. Sekali kecewa, hilang asik. Berarti asik kamu mbak berjuang apa mbak servis? Mbak servis. Mana wong berjuang itu dilatih gelo bareng. Di murid rajin lah, sekarang kue bareng gue tes-tesan ikhlas, namun gue tes-tesan ikhlas mangkal noy. Tapi terus kue gila, tapi aku menang terus berarti gak apa-apa dia asem, gak apa-apa. Terus GR bareng gak ditegur mongkone gak apa-apa yo GR mergo kiai iku nek ana santri beling ora negur mergo dekne yo latihan ikhlas mergo nek santrine apik kabeh khusyuk kabeh nurut kabeh terus kiai ini asik berjuang jangan-jangan asiknya mergo diperlakukan secara baik bareng ana sing beling dekne kecewa berarti asiknya mergo berjuang apa mergo dihormati mergo dihormati. Mulane iku noto ati latihane piye aja kulino ndelok wajah sing nyenengno aja kulino ndelok musik utawa pendengaran sing nyenengno latih nak seneng iku namung krana Allah Subhanahu wa taala. Dene mimpin istighosa sing teko wae nganggo sound system gedhe-gedhe bisa nangis bareng bengi-bengi ning kamar dhewean wong apa ngopo iku kan ketara nang asike iku semangate mergo wong akeh apa mergo zikir ning Allah. Aku orang meninggal ini yang tukang sudah bareng cewek ngapa ngap padahal orangnya sama mulane latih kumpul wong akeh yo asik mergo eling Allah bareng kamar dhewean yo asik lha iku berarti krana Allah ya dilatih kudu ngoten jadi mulane akeh kiai sufi disalahpahami mergo wae kiai sufi iku nek ana murid ora sopan utawa ana umat ora sopan dibarno nyangkone umat ora apa-apa padahal wong sufi iku jajal saya aku diperlakukan ngene iku kecewa ta ora nek kecewa berarti aku dakwahe kurang ikhlas lillahi ta'ala ya panjenengan tapi dilatih kula wis sering ngrungokno musik wis sering mboten ya sering dhewean ya sering kumpul kan itu ada begini ya Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari niku ngendikan ngeten wong nak latihan zuhud iku nak zikir mbek wong akeh gak nyaman mergo wedi riya sehingga dekne wiridan iku dhewean dadi kados kula misale kepen wiridan yo dhewean ben ora riya
Kowe nak kumpul wong akeh terus kowe ning sound system iso wae kowe nangis ku krana riya. Tapi dine ambek wong sing ahli makrifat. Berarti kowe nganggep makhluk, rumangsamu makhluk sing akeh ku gaweane sapa, kersane sapa. Kowe ditakdir dadi mursyid ketua ya kersane Allah, dheweane kersane Allah. Lah kabeh kersane Allah kok mbok beda-beda. Wong kok ora iso ngaji. Mulane makom zuhud itu sak ngisore makom ahlul makrifat. Sono makomnya sak dhuwure kowe iku ora ana makom wis dhuwur iku. Wis makom gak berwarna lho. Iku jenenge makom fana wal makhwi. Dadi sak dhuwure ahlul makrifat ahlul fana wal makhwi. Dene wis ora sepatu dhewe. Lha iku paling dhuwur. Wis stop. Jadi makom, ini apa makom fana ikwal makhwi. Jadi makom urip itu wis dihapus kabeh sing wujud nama Allah. Iku wis dhuwur. Ya kowe wis dhuwur. Cara pelasan Asadili menangi kowe jos. Ini tidak ada dalam referensi saya. Kalau jenenge no. Wala bisoten lan ora kelan swara thayyibun kang apik, eladzidin tegese ingkang enak fis samai. Sama ta isiman masyhur faal fi'al sami ing dalem pengrungone. Wasyarikhin lan sing jembarno lil fil qalbi maring ati. Lan iki malih wala bilisane man kowe aja tertarik mbek lisan fasihin kang apik. Jayidin iki sing kang apik. Jadi misalnya ngeten melane kowe kadang-kadang ngrungokno Quran itu sing suarane ra enak, asal makhraje bener, tapi latih kowe kadang-kadang ngrungokno wong sing maca Quran suarane ra enak. Mergo nek kowe ngrungokno wong sing suarane enak, jangan-jangan asikem ra ono Quran. Tapi mergo suarane enak. Buktine lagu dangdut nek enak ya mbok rungono. Berarti enakmu krana musik, krana swara apa krana Quran? Krana swara, mulane latih sekali-kali dilatih. Ana wong suarane persak, misalnya Mustafa ngaji Quran. Sekali-kali rungokno wis kupingen sambat lah. Sambat tenan wis welek, jemboten. Yang rungokno musabaqah ora seneng piye? Podiume wapi, kadang sing maca wahyu suarane wah, iki dadi zuri untuk gaji, ora asik kuwi. Terus kowe darani penting MTQ. Itu penting kanggo dekne. Paham ya? Penting. Barang kontingen ketiga, Mustafa juwung kota. Welek, matane kabeh nangis. Wakune persak. Nak zuri tetep asik, hadza kalamu. Sapa sing lafalno tetep asik fil jannah berarti no terus dimenangno Quran ra didelok kok suarane tapi kok atine kok Allah ora delok penampilan tapi delok ati juara satu Mustafa. Itu berarti zuri kelas dunia dan akhirat no? Kelas dunia dan akhirat. Quran itu nate jajal ya jajal ngrungokno wacanane wali-wali sing wis pokoke wali-wali lah sing top. Iku suarane ya ora enak, tapi note iku ketok nek iku kalam Allah. Tak baleni malih. Note iku ketok nek iku kalam Allah. Sehingga caranya wakaf. Misalnya ngene contoh gampang. Ya contohnya gampang misalnya. Misalnya kita maca ayat, apa lah maca ayat. Sing paling masyhur biasane cerita gini. Wa rabbis samaa'i wal ardi innahu lahaqqum mislama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa apa saja yang dikatakan Allah itu hak. Hak itu nyata. Senyata kalimat yang keluar dari mulut kamu. Jadi maksudnya ini, ketika saya ngomong Zaidun kok imun, saya ini yakin enggak kalau Zaidun kok imun omongan saya? Yakin kan? Karena omongan saya tentu saya yakin. Ketika saya memegang hidung saya, tentu saya yakin kalau itu hidung saya. Karena orang itu paling mudah yakin dengan sesuatu yang terkait dirinya sendiri, karena dia tahu. Makanya ilmu sejati adalah ilmu tentang dirinya sendiri. Makanya Quran menghentikan wa fi anfusikum afala tubsirun, bahwa ingatlah diri kamu. Sebagian ayat menerangkan misalnya dalil insanu ala nafsihi basira, bahwa setiap manusia pada dirinya itu ada mata hati, ada mata kebenaran. Bon niku. Sebetulnya yang paling tahu tentang kita itu diri kita, bukan orang lain. Iku omongan LSM sing darani wong dinilai kok wong ya goblok. Orang paling tahu kamu ya diri kamu. Saya ingin saya misalnya ada seorang mubalek atau kiai atau orang yang sok soleh atau gus atau siapa saja. Mungkin pernah juga dia di hatinya itu, yang saya di hatinya itu membayangkan di bojo ayu sing koyo artis. Atau mungkin kamu yang ngaji di sini pernah juga ndelok sinetron terus misal ya Allah wong ayu ning ngono ora kok bojoku ngene.
Tapi tetap saja kalau kita pidato, hindari melihat banyak TV itu fitnah, kenapa? Fitnah, kenapa? Makanya kitab hikam ketok wong alim tenan. Terus dia ngendikan ngene kitab hikam. Ajhalun nas, ngono. Kula cek apal tak beri. Ajhalun nas. Mantaro kayaqina ma indah li dhanni ma indan nas. Kula kali malih napa? Ajhalun nas. Mantaro kayaqina ma indah li dhanni ma indan nas. Goblok-goblok wong itu orang yang meninggalkan keyakinannya sendiri. Sesuatu yang yakin dia lakukan. Hanya karena zon atau kon atau perkiraan orang banyak. Misalnya saya jadi kiai, jadi mubalik. Kan MC-nya menulis sahibul fadilah wabil khusus hingga tengko-tengko fatwanipun Kiai Haji Mustafa. Kan kita dapat gelar sahibul fadilah, dapat gelar ingkang kila tengko-tengko fatwanipun kita dherekaken dawuh lan tingkah lampahipun. Padahal kita ini orang yang sangat tahu bahwa diri kita tadi kita minta istri. Tadi mungkin kita melihat gambar yang purno. Tadi kita sebetulnya kecewa sama sahibul bed ketika nyugoi mangan rasopan lebih. Kita ini orang yang paling tahu diri kita. Zaman ini, misalnya orang mubalek tahu kuliah, mungkin dia tahu betul kalau pernah pacaran. Dan yang dinikah itu korban yang dipacar terakhir. Tapi dia ketika sahibul fadilah jadi yang lalu tetap pidato. Fitnatun nisa, masya Allah, musibah. Maksudnya itu kan pengalamannya aslinya. Tapi dia pura-pura, nah itu mau memperingatkan orang lain. Berarti dia meninggalkan ilmunya sendiri yang dia tahu. Mau mergo ngongkone wong ini berhubung dengan Nisa bil Fadilah seakan-akan dia dapat mandat berhak memberi nasihat. Mulane eling-eling ya, ilmu sejati ya seneng atimu. Mulane wong kudu diisin mbek pangeran. Kok kowe iki dhewe sing ora. Kowe gak tau gak nangis mbek pangeran pas dhewean. Ngono ada pas ngaji ngarepe wong akeh nangis. Kowe tau ning ngarepe pangeran dhewean guyu. Bayane ning ngarepe wong akeh rido. Pas kena musibah ngarepe wong akeh gayane rido mbek pangeran. Bariku bengok-bengok. Pangeran itu pirsa nek ning kamar nek ngarepe wong akeh kudune padha. Eling-eling ya mulane ajhalun nas mantar kayaqina ma inta liban lima inta. Nah, kalau suwon teman ada tiga ora usah tegas. Kowe negasi wong seneng cawe itu aslinya hatimu mulai puber nganti saiki iki seneng. Kowe negasi wong orang nimba kodok kodar. Kowe nambah bojomu ya perjuangan. Rasa ngandani wong ya nambah apa. Untuk dar kowe ya roh kelakuane hatimu. Wis ora usah nduwe dhuwit gak penting iman. Kowe dhewe ning atimu ngerti dhuwit ku penting ngomong ngono jebar di dhuwit ini ora iso ngomong ngono. Nah iki jenenge dadi wong kon nganggo ilmu apa sing nyata dalam dirinya sendiri disebut dalil insanu ala nafsihi basira. Sebagian ayat nerangno wa fi anfusikum afala tubsirun. Nah saiki kebenaran Quran itu senyata kebenaran pengalaman yang Anda alami sendiri disebut fawarab bisama iwal ardi innahu lahaqqum mislama annakum tantikun. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, Quran itu senyata yang kamu katakan. Maknanya yang kamu katakan itu kamu pasti yakin kalau kamu melakukan itu, karena itu yang melakukan kamu. Ya paham ya, jadi kalau suwon misalnya kowe ngongkon wong nak diutang kudu tepat waktu. Padahal kowe bolak-balik diutang ora tepat waktu. Kowe ayo roh wong kowe sing nglakoni. Kowe pidato wa asyiruna bil ma'ruf, tapi wingi bareng antara bojo. Tapi ketika kita disebut sahibul fadilah wal karomah ingkang ditenggo-tenggo fatwane, terus akan-akan kita ini membuat mandat berhak ngandani. Wah, zaman akhir pun rusak sedanten, masyaallah. Bon yang saya pun sidik. Seakan-akan dia yang sidik saya. Nah, aku pengunjungnya. Oh, nyerita anak wae dhewe. Paham ya, wa ajhalun nas mantaro kayaqina ma inta riban lima intan. Jadi goblok-goblok wong sing meninggalkan keyakinannya sendiri. Kowe ayo yakin tau pacaran, kowe yakin tau seneng wong sing mestine haram mbok senengi. Kowe ayo yakin tau bodoni wong. Ora mau tahu bolak-balik bodoni wong ora tau tok ora apik. Kowe wali wae mau tahu tok. Kowe ayo yakin tau bodoni wong bolak-balik. Semua pengalaman yang kamu lakukan kowe yakin kowe sing lakoni. Tapi gara-gara disubyo-subyo kowe sahibul karomah wal fadilah, seakan-akan semua kesalahan enggak pernah kamu lakukan. Terus kowe katut seakan-akan jadi figur yang enggak pernah salah. Berarti kowe mengikuti kata orang banyak yang enggak tahu hakikat kamu, tapi kamu meninggalkan ilmu kamu tahu sendiri, yang kamu tahu sendiri kalau kamu bukanlah orang
baik. Itu jenenge wa ajalun nas mantar kaya nama indah lidzan lima indan nas. Leleng-eleng paham gitu. Terus mulane nak pidato ora usah pede seneng kan apa. Sing sae nggih zaman akhir sampai sing rusak nggih termasuk kula bareng. Ngandani wong mon buta podium buta sangu cek repot e. Ngandani jangan ngandani mawon. Tapi kalau panitiane tak nyarane ya kebanget tenan kan misale keterusan berarti sampeyan malah repot. Tapi kita kudu yakin ini aturan yang mulai kacau. Zaman Nabi ora ono ngandani wong kok difasilitasi podium sik di MC sik ora ono. Butuh ngandani wong ngandani wae nak masalah. Nah soal pidato itu seremonial. Kowe yakin iku torikut dakwah. Iku senine zaman akhir iki ono model dakwah sing pidato sik. Tapi kowe kudu yakin hakikat ngandani wong ora butuh podium, ora butuh MC. Jadi eling-eling iki dilatih. Karena kalau kamu menikmati dakwah seperti itu, jangan-jangan kamu menikmati bukan karena dakwah ilallah, karena disubyo-subyo, disambut, disangoni. Terus kamu muni, perjuangan zaman akhir pun berat. Pengajian kados ini jarang. Sebenarnya memuji-muji cara pengajian seperti itu. Enggak boleh. Bisa saja ada orang di luar sana yang ngancani preman, ngancani wong dolim, telaten, bahkan mereka keluar uang untuk naklukno wong dolim, keluar uang untuk nyervis wong dolim ben gelem tobat. Cuma mereka enggak terkenal, yang terkenal sing pidato kok ngerosokkan membawa mandat adai. Padahal kamu tahu sendiri, mentalem dai tenan to ora. Barang transportasi ndak 1 juta sama di 800 itu rugi ya. Lagi mentalnya dai tak dagang. Dagang, wong dagang GR kaya dai ya sing kalong duwike nggo berjuang wong dolen di servis ben dadi saleh, santri pidol di servis ben dadi saleh ku dai lawah tenan. Kuna jenenge dai ya rugi. Nah, itu hakikat. Kemudian kamu enggak perlu pidato, enggak apa-apa kan pidato, tapi kowe ora usah terprovokasi mbek servis MC muni sahibul fadilah wal karomah. Tetep kowe eling awakmu dhewe. Ning atimu pas MC ne muni sahibul fadilah apa iki dagang halus iki kudu ngono atimu kudu ngono. Paham ya? Atimu lho. Nah, kecuali dia makome dhuwur tenan, sangone pira-pira ora kepikiran. Iku mau lucu-lucunan urip ning dunya, tapi sing dakwan tenan iku dakwahi wong rondo, dakwahi yatim, dakwahi wong dolim, mbok biayai nak menawa dadi apike. Ya iki disebut dakwah sing wal muallafati napa qulubu. Kaya Kanjeng Nabi, mualaf itu Nabi mesti beto arto. Konjagani tiang-tiang sing benci beliau dikasih. Sampai jare wong sing mantan wong kafir. Lam yakun wajhun abghadu ilayya min wajhi Muhammad falamma a'tani lam yakun wajhun ahabba ilayya min wajhi Rasulillah. Jadi orang kafir-kafir yang pengal-pengal enggak ada wajah yang saya benci kayak wajahnya Muhammad. Ketika dia memberi, saya memberi dan memberi, enggak ada wajah yang saya cintai kayak wajahnya Muhammad. Ini disebut lau anfaq wa allafa baina qulubihim. Ane kudu ngerti ngono niku. Ben kowe ngerti nak dakwah iki kaya apa. Ane kula suwun sangat ke santri kula sing ngaji kula. Nah ana acara pidato yang teko ya teko. Misale kowe sing ditakdir dadi mubalek wis ae dadi mubalek. Tapi ora usah sok suci. Nah ana MC ngelem anggap iku seremonial. Napa? Ngono ngomong ini ora dijiwai kok. Pancen wis standare ngomong ngono. MC ngono ku wis latihane wis kadang mbak-mbak cilik-cilik ngono diapalno. Napa? Apalan, barang apalan kok boleh-boleh hati. Dadi MC ini sudah mau ngene ndek kok ngomong ngene. Kadang berlebihan sahibul fadilah karomah ingkang kula tengko-tengko. Fatwanipun nggih napa? Dawa apa fatwa? Fatwa. Zaman mondok ngaji mata kita bulet kok ditunggu. Nah, cara aku dadi MC yang kita tengko masalah. Masalah. Sembrono. Ya dadi misalnya ki hafal Quran, masih wong muji hafid. Kowe kan ya ro nak lola lali. Paham ya, sing rusuk ya akeh, tapi tetap disebut apa? Hafid. Ya wis ngono jan MC tugase muni hafid. Wis ngono ora kok terus kene ati wah aku hafid tenan, ora ono sing lali. Engko ora dhewe nak lali. Paham ya. Lagi-lagi. Soalnya imam masjid ora usah bangga, kemana nih imam pemimpin menuju Allah ngajak mereka. Kowe wani sowan Allah ke dadi ketua. Ayo tak pimpin sowan Allah di swarga dibeli dilebokno sekne. Neraka. Ya mlane imam kuwi sanggepe imam iki luhut. Berhubung aku imami kok ngarep disebut
Imam, mergo imam dari kata amam kok ngarep. Berhubung kok ngarep disebut imam, tapi soal sowan jenengan Gusti rawani kok ngarep. Boten teng atimu. Soal jenengan kula rawani kok ora kok terus pede. Ini pemimpin masjid jamek yang membawa mereka ke gerbang surga sembrono. Kami dadi wong kudu ndelok awake dhewe. Mulane Quran nyebut napa wa fi anfusikum afala tubsirun. Sebagian yang surat Yasin apa balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adzira. Dadi manusa niku gadah nurani. Kowe ya ora nek kowe iku gento, kowe ya ora nek kowe iku wong ora bener. Tapi ibu-ibu saleh. Nah, atimu ngerti nek kowe ora bener. Ya iku wae mbok dadekno ilmu. Ben kowe ngrasa robbana golamna anfusana. Misale kowe pidato ngarepe wong akeh, kowe ya ngerti nek duwe mental hitung-hitungan. Nak transportasi ndak sak juta sama 200 kowe gremeng. Kowe aja ngerti atimu sing ngene. Cuma kowe tetep bebo dakwah Allah. Monggo ngaji zaman akhir murid-murid aku. Tapi kira usah sok suci, kowe ngerti atimu dengan mental dagang. Tapi aja terus ninggal pengajian, piye-piye ku si arek Islam lakoni wae, nek cek payu ya lakoni wae. Paham ya, iku piye-piye si arek Islam. Kula lan ya sering nekani pengajian iki purun. Tapi aja ngundang aku pidato awas. Sing pidato kowe wae cukup. Tapi kita kudu ikrar, kalau sering nekani pengajian kula nggih. Tapi kalau jarang teng podium, tapi dia sering nekani. Jadi ben takoki pangeran, "Kak kowe kok ora seneng siarku?" Nggih, kula seneng Gusti, kula sering dugi. Cuma kula jarang kok ngaruh, tapi kula nggih sering dugi. Wiling-wilingan lah iku bagian saka siar napa Islam. Tapi kula nggih ngritik, wiling-wilingan kabeh iku butuh dibeneri. Dhisik Imam Ghazali ngarang Ihya ana bab jenenge ulama usu, ya ana bab afatul ilm. Imam Ghazali ngarang kitab ya bab afatul ilm, bahwa ilmu gawa afat, gawa bencana. Mergo ya manten ilmu didagangno nggih kathah. Tapi kowe kudu ngaji fawaidul ilm, faedah ilmu. Misalnya kayak KBIH misalnya. KBIH yang apa belajar kaji dibayar ta ora? Enggak jawab ya. Bayar. Tapi kowe kudu darani apik. Misale wong awam kaji tanpa pembimbing ya repot tenan. Repot tau gak kaji tanpa pembimbing? Repot tenan. Ya ono gunane ilmu, senajan ta motive wong tetep ono gunane. Mergo ro carane tawaf pun gak gawe gitu. Mubeng koyo jarum jam barang pun gak gawe. Oke. Mboten nih, kebalikan nih. Berlawanan jarum jam. Tetap penting selain sa'i itu pembitu, mana pembitu sofa marwah sitok, marwah sofa itu loro. Sofa marwah sitok, nak marwah ke sofa harus loro, jadi itu sak tangkep. Nggak kayak anak gue Pak Muat kajen ada juga kulo. Bina wong daerah Juwono daerah Pati, wah nyorot nanti. Jadi dia ini bareng sa'i, bareng sa'i itu seleran yang marwah. Terakhir kan yang marwah, apa tahallul. Ngenteni mate sita ora teko-teko. Teko iku runtusan kabeh meh kesemper. Wong sak menake sing kuat ping 7 aku tok. Wong tuwa ping 7 ora sak tangkep. Pikiran ping 7 sak tangkep. Sofa marwah sofane sita. Sofa marwah sofane sita. Dadi ping 14. Wes ora bangga sing kuat kok aku. Ya kesel. Akhirnya singkat cerita itu, lah itu saiki KBIH ya bayar, tapi ya penting. Muga ora ono KBIH kowe sanggup ngawal haji wong awam-awam. Wong Rozeni itu nanti cerita kula, Rozeni putra angkate Mbah Sahal. Dadi ana wong bar kaji, ya kaji wis bar dilatih. Nah, biasane mutawif kan meningin, monggo nggih digerayani malih. Terus sempakan apa boten? Pun. Mutawif kan jorok-jorok nak ngomong, jadi kan gerayani cari sempakan. Nah kadang pas bina nih gini nikap itu kan terus wong dolali, wong jenis katoan ini ora sak paket. Rata-rata wong sarongan wong Jawa katoan ora. Katoan. Wareng tok Mekah, tok Jeding. Ya wong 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 sana kan kestrem listrik bono. Bareng dibuka, mata-mata banget temen-temen. Oh, bisa katoan. Kewati bayar kan. Berarti katoan gak nganggo pakaian apa? Berjahit. Jadi cerita wong haji wis masyaallah lucu tadi. Nah, tapi apapun itu kita butuh. Mulane kok aja darani KBIH elek. Piye nak gak diwarai yo repot tenan. Tapi yo kon bayar, piye pengurus KBIH yang menusa di anak bojo ya piye bayar.
Tapi nak sakwise bayar kok jangan rasa dai wong ana mergawene mau masuk paham ya. Jadi dapat gerakan realistis. Jadi sing butuh ilmu bayar, sing manitiane ya butuh untuk duit. Tapi tetap agama diulangno sing bener. Paham ya. Jadi iku ya fitunya hasanah wa fil akhirati. Tapi kok aja sok suci wong roh tenan nak mentalem ya hitung-hitungan. Mentalem ra hitungan. Kemana pokoke eling-eling dawuh hikam ajhalun nas mantaro kayapi nama indah lidzan lima indah nas. Jadi goblok-goblok wong sing meninggalkan keyakinannya sendiri. Maksudnya keyakinan tentang dirinya sendiri. Misalnya kayak ada anak pacaran, terus dia ngamuk koyok-koyok pacaran dosa gede sing ora iso dimaafkan. Padahal dia masa lalu pernah pacaran. Ngono kok ora oleh. Ya tetep ngamuk, dia kan ngakoni barang haram ngamuk. Tapi oleh ngamukmu jangan seserius. Tapi ora sampe ngene, cung bapak tok sing nglakoni. Lu anak kok penak bapak. Bapak kelacana aku ora yo ora sampe ngono. Nek kejujuran malah dadi syariat sing misalnya kowe dhisik apal Quran gak lanya, bareng ana mlawanya Mas aku bapak tok jebule mbok terus mau. Contoh anak terus pede gak lanya mergo niru. Bapak yo tetep yo nak ngaji tenanan, dadi apal Quran nganti lanya. Lah bapak dhisik piye? Yo kepenan cung jenilanya barang apik, tapi kok jemeni lanya yo kepengen. Anak cerdas, lah kasih tau rapat loh, anak kurang cerdas. Apa orang satu konut ya lengi-lengi apa lo ya dan gue kulino gak ujub, gak kumo luhur, apa lo kok edan apa aja lunas, mantaro kayati nama indah, lidzan lima indah nas. Goblok-goblok wong sing ninggal keyakinane dhewe sing ndekne roh dhewe, mbok mergo nyongkone manusa liya. Paham ya, rata-rata wong lu lali awake dhewe padahal dilakoni. Ayo sapa saiki wong sing ndelok wong ning prapatan wong wedok-wedok sing ayu. Sing ra tomak sapa? Tapi ketika kita dipuji wong sing bersih, sing hodul basar, sing mripate ra tau ndelok barang haram, sapa nang ora karuan. Kaya iku tenan kok jaman wong iki. Iya. Nang omah ke utang ra iso nyaur, bojo ra iso bahagiano, tanggamu mbek kowe mangkel. Barang MC meni sahibul fadilah, kaya kowe merasa sebagai sahibul fadilah. Ketika MC ngono kowe sadar, hakikate aku sahibul masalah, napa? Berhubung rahmate Allah jembar MC-ne ora roh. Kuwi ngono paham ya. Dadi kuwi carane apa ajalun nas mantar kaya nama indah lidzan lima indah. Wala bi sami menara kelandesan fasihin kan fase jayidin sing kang apik. Wal maqala asalisa wa salasun te maqala kang kaping 3 lan 30 anik nyabas radhiyallahu anhu anna rukol azitu te lafaz zuhud iku salah satu akhrufin 30 za hakal manane zayen siti za wa haun lan ha wa dalun nanti manane fazau mung kote za iki zadun niku manane sangu lil ma'ati maring hari akhir alil akhirate tegese akhirat manane ma'ati gon bali manane akhirat. Dadi omamu ra nggon bali, hakikate nggon bali iku akhirat. Mulane kena roh kuburan iku sadar omamu ya iku. Omah sing tingkat itu mbok tinggal, sing omah permanen ya kuburan. Mana kuburan gen kula tak kon ngluwisi rumah masa depan. Tapi malah jar, kok ada lucu Gus, malah wong lali mati ora usah ngono. Jadi omamu sing hakikat iku ya kuburan iku. Iku nak negane bab mustalah alaih. Kalau elingno nggih dadi niku teng mustalah alaih cara ulama. Tapi nek sing ngendikan Quran, ma'at iku maknane tempat kelahiran. Mane kula niku ora nyesal ya, nyesal sanget. Kenapa bahasa Quran itu saya kira pati dikenal. Sing dikenal mau bahasa sing dadi istilah wong-wong tasawuf. Tapi jenengan sebagai wong seneng Quran, seneng kula elingno nggih. Bahasa Quran ora usah ilangi. Senajan to kita ora paham. Ma'at iku pikirane wong nggon bali nek ning bahasa ilmu tasawuf maknane iku akhirat. Maknane napa? Tapi kadang Quran menggunakan ma'at iku maknane nggon tempat kelahiran apa? Nggon atas tengene ayat innal ladzi farada 'alaikal qur'ana la radduka napa? Ila ma'at. Kanjeng Nabi kuwangen banget jenenge Mekah. Kanjeng Nabi nek delok Mekah nganti pangeran tamun tolo. Jadi Nabi abadi ninggal Mekah niku amen ngingeti meneh Mekah. Wis tok Gunung Hira, Gunung Putih sur ijek ngingeti napa Mekah. Sampai ngendikan wa innaki la habbil bilad ilayya walaula anna qaumuki akhrajuni minki. Minki niku dhamir muannas.
Mekah, iku negara paling tak senengi, tanah paling tak senengi. Sayang kaum lho kurang ajar. Wong aku iso diusir saka Mekah. Delok bareng wis tok Madinah, iku Nabi kadang-kadang keluar ke perbatasan. Terus delok Mekah. Ya tentu delok arah itu wong jarake wis 460 napa ki. Sampai pangeran sesuai ra mentala. Saking ra mentalane terus pangeran dawuh, "Qad nara taqallu wajhika fis sama." Falan wal diannaka kiblatan tardoha. Wes maksud ya, wes kowe tak aku roh kowe mendelok-delok langit itu ngenteni perintahku tak kon salat madhep Ka'bah. Piye Ka'bah kiblat. Kadang-kadang Nabi mlokaku kangen Mekah. Terus sesuk dikandani pangeran. Innal ladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila Muhammad. Aku iku pangeran sing nedir kowe tak turuni Quran. Sing gawe aturan-aturan sing ana ning Quran. Faradha gawe aturan fardu, berarti gawe aturan ketentuan. Iku sok ben mesti larot dukan apa? Ilamat. Mesti kowe sok ben iso balik neh ning Mekah. Manane iso meneh nguasai napa? Mekah. Akhirnya walhasil singkat cerita, tahun 8 Hijriah. Iku ana tanda-tanda Mekah dikuasai Nabi. Mergo bar sulhul Hudaybiyah. Klimake tahun 10 iku ana Fathu Mekah, nggih tahun 10 napa? Hijriah. Iki rumono tenan ben kira sejarah. Dadi ma'at iku dimaknani akhirat itu istilahus sufiyah. Napa? Istilahus sufiyah. Nah, ma'at teng Quran iku seringnya malah maknane napa? Tempat kelahiran. Terus napa? Innalladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka napa? Ila ma'at. Iki rumono. Bareng Nabi pun Fathu Mekah. Ini ruang namanya jadi Nabi itu ya repot. Mulanya asyad bin nasi balaan al-ambiya fal awliya fal amsal. Gede-gede ini coba jadi manusia, nak jadi Nabi. Kok coba ini gede? Terus gede banget, mau gede-gede banget. Bareng Nabi Fathu Mekah, pun Mekah ditalukno, sanak-sanak sing kafir dia terus do Islam. Termasuk Imam Abi Sufyan semuanya. Sing dhisik iku Islam do sitok-sitok gara-gara Fathu Mekah Islamnya bergelombang disebut napa waraitan nasa yadkhuluna fi dinillahi napa afwaja. Jadi dhisik Islam iku do personal saiki jog Fathu Mekah Islamnya afwajan, dadi sak kabilah Islam, sak provinsi Islam pokoke afwajan napa. Iku kanjeng Nabi dikandani pangeran fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kowe nek wis menang kudu maca tasbih Muhammad, terus istighfar. Mane kula ngaji jalalan teng mriki tak jak maca tasbih. Cek kowe menang cek kalah, pokoke urip mesti bener maca napa? Tasbih. Mergo menang di umat akeh iku nek ati pas-pasan. Terus kowe ngrasa Islam kuat iku mergo pengikute akeh. Lu zaman kowe cilik yakin Islam kuat mergo pertolongane Allah. Bareng saiki gedhe ngrasa mergo umate akeh. Berarti zaman kowe cilik iktimat ala Allah, bareng gede kok malah iktimat alal khalqi, rupane ning makhluk. Mun kula nu tak latih, kula ngaji mek Kang Loro ya tetep serius ngaten iki. Ngaji mek wong akeh. Ke zaman kula ngaji di santri sithik, dakwah kula ya lillah, saiki mek santri akeh ya dakwahe lillah. Zaman aku ora kenal sampean ya diurusi Allah, sawise kenal ya diurusi Allah. Tapi kaya wong nek iso mate akeh berarti kaya duwe akeh, mergo sing ngurusi akeh. Berarti iktimat alal khalqi. Nah, mulane pangeran gawe contoh paradok. Ning perang Badar Kanjeng Nabi wong sithik, akeh wong kafir, tapi menang mergo imane mbek Allah tenanan. Disebut walaqad nasarakum wa bi badri wa antum adillah. Saiki perang Hunain iku wong Islam iku mbek wong kafir akeh wong Islam. Wong Islam 10.000, wong kafir kalah menang ngono kafir. Mergo wong Islam bareng pasukane luwe akeh ngrasa mesti menang. Itu pangeran cek sayang mbek wong Islam. Jadi keliru tauhid itu langsung dilingno. Yaiku wa yauma hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'an. Ya. Paham ya? Suara perang Hunain wong Islam 10.000, wong kafir 3.000, wong Islam terus lalu global yaum min kasrah. Jadi kita hari ini gak perlu susah, gak mergo ora ngarah kalah. Perang kalah. Wa yauma hunain iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a wa daqat 'alaikumul ardu bima rahubat thumma wallaitum mudbirin. Mane kados kula ngeten iki dicoba di santri sampean akeh niki ya coba.
Karena aku percaya sampean rumah aku percaya makhluk. Darah orang rumah aku suudon mbek santri. Wis men tak mbarno. Kula mboten nate nangkep sampean ngaji sebab apa orang ngaji mbarno. Mergo nak tenanan kok percaya mbek makhluk. Suudon haram, udoni santri jas niku haram no. Wis mbarno. Mulane kuwi hubungane wong alim mbek santri ya sing ngeten iki. Ila yaumil kiamah. Jadi mulane kowe nek ana mursyid umat akeh kowe kudu seneng piye-piye siare Islam. Tapi nek mbok gagu-gaguan keliru piye iku makhluk. Mbok aku kaya apa iku? Makhluk. Mane eling-eling. Iku pangeran. Saiki akhire nabi ku waro ayatan nasa dukhuluna fi dinillahi afaja. Niku malah unike pangeran nek umat mesake Muhammad kowe maca tasbih. Tapi malah ana kata wastaghfiru. Kowe akeh-akehan istighfar. Mergo wong potensi meleset, tentu enggak nabi ya ini, tentu potensi itu enggak ada di nabi ya kita iman, tentu potensi itu enggak ada di nabi. Tapi nabi itu dikandani pangeran sebagai pembelajaran untuk umatnya. Setelah umat itu banyak, orang itu potensi kemaluhur kan enggak? Nah, makanya fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Mana kados kula ngeten iki tambah gadah santri kathah nggih kula sering istighfar. Tapi ora usah gedhe, iki santri akeh dadekno li'lain apa? Kalimatillah. Yes ngono. Tapi kira rasa kumuluhur, piye kira rawan ujub, rawan percaya makhluk. Yes ngono perasaan wong alim didudut-dudut atine mbek pangeran. Iki disebut Allah nazzala ahsanal hadithi kitaban mutasyabihan masani asmesti taqsairu min hujuludil ladzina yakhshawna rabbahum. Allah gawe aturan ning Quran. Sing aturan iku aturan terbaik. Sing dadekno wong-wong sing parek pangeran iku atine kedudut-dudut nganti mengkeret. Cara ulama dhisik nang darani atine ulama iku kaya jeruk purut, mengkeret wedi bediten mbek pangeran. Iki jenenge taqsa'ir min hujuludil ladina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Engko atine tenang bareng wis santri sithik ya kersane Allah, santri apa ya kersane Allah. Kowe alim ya ilmu sing maringi Allah, kowe bodho ya kersane. Wis ora usah nyesal. Bodoh kersane Allah, alim kersane rasa nyesal. Diutang kersane Allah, tapi Allah wajib ngawur perang. Tapi rasa nyesal teman-teman tapi hukumnya eling-eling napa? Wajib ngawur. Bodoh kersane Allah rasa nyesal, tapi Allah wajib ngilangi. Paham ya? Dene wis akrab ra gelem mire-mire anggap teman lama napa? Napa? Teman lama. Jadi eling-eling. Akhirnya Nabi niku pun bareng Nabi pirsa dulur-dulure Islam niku suwen ngepo. Asyraka wajhu. Buareng seneng ngrungokno. Cek abote dadi nabi. Nabi seneng wong dekne dadi nabi kepengin wong do Islam. Saiki wong Mekah sing kota suci Islam kabeh. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwan. Buareng seneng wong Ansor cemburu. Bar saiki Muhammad ketok asline. Wong Ansor ya pinter tapi ya rada kacau. Sahabat Ansor sing nom-nom tentu enggak yang kayak Sa'd bin Mu'adz, Sa'd bin Ubadah. Ya kayak kowe-kowe ini ora jelas-jelas ini. Bar saiki nabi ketok asli ini. Muni nabi kan gak pantas. Akhirnya bahasakan gini. Kalau apal redaksi ini. Amar rajulu fa'adrokat hurfatun fi ahli wa ulfatun fi asyirati. Jenenge wong bareng balik ning kampung halaman yo asik. Paling ra gelem balik. Sono sing ngetokne iya di zaman dulu kene sing nulungi bareng wis do Islam. Paling ra gelem balik ning Medina. Dadi lali mek sing nulung-nulungi iki. Lali ini dikunjungno antar wong Ansor seneng lho kalau baleni malih ngono Ansor seneng. Jadi di masuk akal waktu Nabi itu asik tenang. Misalnya sampai asumsi 2 hari jadi 3 hari jadi kan sampai berapa 16 hari. Wong Ansor bar saya gitu. Sampai ono sing cangkem elek ngene. Dhisik ngono zaman diusir ya kene sing diparani saiki wis ngene paling ra gelem balik. Ya ono sing cangkem elek Mustafa ngene balik. Tapi yo elek wong saleh mos ora kok. Walhasil Nabi ku sesuk pirang ya lewat wahyu, lewat ilham ya ono sing ngandani. Iku ketok Nabi tenan. Itu sama sekali tidak tersinggung. Terus Nabi ngutus Abu Bakar mau ngutus sahabat. Ijma'hum fi kubbatin. Kumpullah mereka dalam satu kubah, dalam satu khimah besar. Khimah besar, kalau itu juga Pak. Kalau ini tak hadis bina, kalau sering itu ketemu sahabat, mesti gambarannya kok nang khimah, saya itu tidak tahu khimah ini apa? Kemah di sini ke pramuka, tapi tak segede. Masa digobong kayak pramuka sih, sempurna apa? Segede apa sih? Kubah atau orang Arab, apa? Satu kan tunggu.
Oh, ageng ya bareng sesuatu ageng. Apa itu? Kalau ada pengalaman unik Mustafa, itu pengalaman unik. Kalau nanti ngipi ketemu Bilal, yang ngipi kan ya apa arba'an wa arba'ina juz'an minan nubuwah. Jadi sausé kenabian ra ono iku wong mukmin ditafsir mbek napa ngipi. Tapi ngipi sing bener. Nek ngipi mung bar mual, ora iso turu mangan wareg turu. Berarti itu mangan demi kepengin turu. Iku sing ngipine ra karo-karuan. Aku ngipi ketemu Bilal jam 11 bengi. Ini kisah nyata. Gara-gara aku turu kepikiran ini, kalau kan sering itikaf di Medina. Kalau kan nanti di Mekah tahun 2009, 2013, terus kemarin sampai anak kulon. Kulon itu janggal. Nah, di Mekah, ini kulon yang biasa umroh nih, di Mekah, di Medina. Itu lanang wedok kumpul. Sampai kulon itu di konco khusus, itu sholat Jumat itu nangis, mesti tak takoi. Bah lah kok nangis kenapa? Gus, kulo selawasi rata, sholat ngarepe wedok, pikiran wedok. Pas ngarepe pangeran malah sholat kulon jejer wong. Wedok, mereka di Mekah kan sholat kan? Campur kadang sujud itu ngarepe wong ayun, Gus. Dosokan pisan, cara mbone mati ya sujudnya kena iku, Gus. Itu Mekah itu pancen tes-tesan tenan. Lah kula niku ya Allah, mulane haji ku dipeseni pangeran fala rafata wala fusuqa wala jidalu fil hadfi ku ing dalem. Justru potensi fasik ya pas wong kesana mantune Mbah Mun wis wong alim Gus, tau cerita kula. Kula mati wis dosokan ape ngambung Hajar Aswad. Pas wae ngambung, pas ana wong Pakistan ngambung. Wah, iku cara tak terus ngambung kena opo. Coba nanti ngono. Tapi dia wong alim waras ya ora sida ngambung. Mergo langsung sadar, ngambung Hajar Aswad sunat. Kemudian tadi ku haram. Dadi wong haji ora iso ora kecoba. Wong sing beling-beling haji nangis perkara mau apa? Mergo wong Turki, wayu, Pakistan, Iran terus nangis dene. Jebule sing bojoku tok. Perkara sadar tenan lah. Wis ra iso ra maksiat mangsa ora wong pilihan. Haji wis ra iso ra maksiat. Terus aneh-aneh haji coba. Aurat wong wedok termasuk wajah, nah cara madzhab umum madzhab sampai wong Islam itu kon cadaran. Paham ya? Khusus haji wong wedok malah ra oleh nganggo cadar, kon netokno. Lah tes-tesan to, kok muncul ibadah malah kon buka. Yang aku sering merubat ketemu santri-santri sing ya rada beling kaya kowe-kowe. Nek ning kanca-kanca, ayo nek haram. Delok delok kene ora sengketa. Mergo aneh. Dadi ning Mekah, iki nek ora ning haram malah raine dicadaran, tapi ora wong ayu malah kudu mlebu. Masjid iki ya mergo syaratnya wong itu kudu buka. Ora kacau ya, tes-tesan. Mulane pangeran nak nyindir al-hajju asyurun ma'lumat. Faman farada fihi al-hajja fala rafata wala fusuqa wala jidalu fil hajj. Badinna salat inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Coba pas salat ya ora nyopet. Mulane salat itu dijamin nyegah sangka barang wis mak-mak iki tukang ngrasani, sak urip-uripe ngrasani, ape jamaah ngrasani, berjamaah ngrasani, pas jamaah yo. Coba ngrasani. Wah, salat itu tes pas salat tanda anfasa. Mesti mandek off, semua maksiat off. Nak kasih walian. Apa meneh nak pas ning Mina. Sak khimah lanang wedok kumpul, bojomu elek sing turu karep wong ayu. Bareng kumpul, apa Pak? Kira apa-apa. Kalau ingin rekaman radio tentang UI, ketemu konco-konco sendirian termasuk orang elit. Tahu kok haji ini bareng Pak Harto, keluarga keraton. Mau ini haji ini bareng Pak. Aku ceritanya tentang cerita bab haji ini cerita. Ya betul Gus. Kacau haji, kacau. Wes kacau. Itu pengalaman gara-gara isu-isu itu. Misalnya Mustafa yang berbaju ini. Tapi contohnya sengaja mesti nampak aku pas ora gitu. Sanggep pas oh. Ana pasangan suami istri, isu-isu itu sing lanang dikek meteh. Pokoke apil. Ah, Pak niku kalau gak meteh Pak. Sing dene ini. Dadi betul niku. Saya ini bocone. Lah piye tak omong lho ijo lah. Waduh itu sensitif, mengkaji kabeh. Ya Allah, pasti debat ra oleh. Jadi saya anak menengah. Iya,
Kok menengah tak omong nang ijolan. Kowe aku mau dibojo semene iku ya Mas. Ora aku ngomong. Aku wedok gak iso. Ya iya aku sing iso ngakoni ijol. Cintik coba niku fala rofasa wala fusuqa wala jidal gitu ana. Mesti wong kepengin debat. Wong diceritani Gusmat itu balik Mbah kula ngadi ibu kula Gusmat. Beliau DKPIH gede tentu kan. Wong ra debat ora iso nang Mekah. Wong sese Mekah wong Cina itu nak kaji rak nggawa mikrofon, ngene wong mikrofon. Lah kan mutawif kan mesti mandi umat. Allahumma tahir kalbi kalbi. Dan ada ya Allah sucikan hati saya. Ilat-ilat orang di kalbi tapi kalbi. Saya itu nganggo mikrofon. Ulama pertama itu jurarisis, kan cangkem packing ya cangkem apa? Dina kira-kira ora komunis ya. Allahumma ya rapase Allahumma tahir kalbi Allahumma tahir kalbi kan dikira umat. Jadi maknanya ya Allah sucikan anjing saya oleh menangguhkan sucikan sesuai gak kuat seseh Arab kalbun intak maksudnya asli terus dia mau lihat seseh liane sud wala jidal apa? Maksudnya nama kaya oleh jidal padi. Jadi kaji ora iso ora terprovokasi. Aku es kecelok jarene wong alim sabar. Ya kan kudu muring-muring tenan. Oh nek wis sebab iki. Semakin kan hafal Quran dadi ngrene berapa muring-muring wala jidal. Mahfuzut mesti mos wahyu langsung. Wis aja jajal umroh. Ada gerangan itu tak jamin nangis. Nangis siapa ora ora tapi puara di Mekah. Lalu Mekah kan masalah problemnya kan ono Ka'bah. Lanang wedok syarat saya tawaf kudu tawaf ifadah. Akhirnya wong Ka'bah mlebu ning tengah wong wedok mlebu ning tengah masjid. Problem ikhtilat maksudnya tentu Ka'bah baru problem ikhtilat. Ketika ini saya wedok gak mlebu masjid ndene nak tawaf kudu. Lah kok awake salat cucu jejer kuwi ngarep pun. Lalu pinggirku wong khusuk nangis ya Gus kula mboten nate salat pinggir wong wedok malah lha pinggir wong ayu ngarep ayu tak beda. Lah jeneng kok tenang ae makam kula wis dhuwur makam kan makam panah wis ra jelas status ora. Aku sago teorine ahli makrifat. Kula tak gedeng wedok mboten saged Gus niki gaweane jenengan. Formas kula sing dakok ning arepe kula nggih jenengan kudu tanggung jawab. Terus sing ngetir niki yo jenengan salat wis tenang wae wis. Bawa jamu lametno maksud dari. Iki cerita. Walhasil dibalene ning Bilal. Khusus Mekah ini Nabi zaman dhisik sering ngendikan, enggak boleh ima Allah amat-amate Allah dilarang tawaf. Gak oleh kudu diolehi. Akhirnya ulama Mekah sampai sekarang pun enggak boleh menertibkan wong wedok sing pengen apa. Takokno wong haji. Mekah 24 jam ora dileboni wong wedok. 24 jam. Nah Medina kan disteril loh, anggere jam 9 malam, jam 10 steril jadi perempuan, rondo sudah tidak boleh. Iya tak nggih? Iya betul, takokno sing biasa. Lah aku ketemu Bilal, lucu Bilal, ngamuk-ngamuk, ngipi maksudnya. Ya bah, ta'rif anta ada kanal, ini mah ada kanatul Madinah lesat ka Makkah. Halla ustudina li banatil muslim. Ngamuk-ngamuk. Kenapa sih Mekah, Medina ora koyo Mekah? Jadi karena mau gambarane anak Bilal wedok iku ilang. Ini golek barang kok ketemu kok sing diamu. Ini lho gara-gara Medina ora kaya Mekah. Mestine wong wedok-wedok kok oleh wae sowan Nabi ning rawuh. Wong kabeh oleh disowani 24 jam kok sowan Nabi diatur. Ini kuwi kira anakku ilang. Itu ngomong, aku ya protes. Langsung ngomong ku, lha yo ngomong nak hukum Mekah di Medina kok padha kok diamuk. Aku ya bantah wae. Salah yo ora salah kok marang jenengan kamu. Lha yo ngomong wong akeh nak ayo kudu gawe gerakan fatwa nang Mekah Medina iku padha. Sembrono ini betul. Tapi sing kula kenang sitok. Kula lu bal bilang amuk iki sempat takok, ayo nabi, bapakku ning ndi? Bahwa ma hamalatul Quran fi kubati Rasulullah. Aku jeling kata-kata itu. Bab bahwa ma hamalatul Quran fi kubati Rasulullah. Kula jeling kata-kata itu tok, sing kula eling-eling tok.
Bapakku niki sekono mbek wong ngapal Quran. Ning kono ana nabi. Mun terus kula tangi. Bareng aku tangi aku anggere nang Madinah iki ning anak Bilal sing lalu tangi. Aku sing diambil itu piye. Lalu kalau aku tahu ketemu ulama Madinah, tak ajak diskusi. Udah ini menyesal. Kalau untuk Mekah, kalau untuk Ka'bah orang ditoleransi 24 jam, mergo kangen Ka'bah. Kenapa sih tidak ditoleransi untuk Rasulullah untuk batin? Jadi ulama itu, aku dulu nggak tahu kepikiran beda di Mekah di Madinah. Barang diamuk dia lu nggak aku yang protes, oh jangan kamu kuat, ya dia tuh ngomong, maksudnya ayo pakai gerakan. Wah, sembrono ngomong di batin gua, orang malah sih. Udah, orang bisa seneng wadah tuh ngomongin. Dia orang kok gambarannya katis-katis. Mau ketoro, aurane kesolehannya ketoro, wibawa, dia ketoro wibawa ganteng macam irama bang soleh kan ganteng mas orang asli. Jadi ayo, ini cerita ya. Dia mikir wajib dimani, tapi kalau lu bangga nanti ini bangga. Jadi, lama tenang. Aku celing, pokoknya jam 11 bunyi atau jam 12. Posisi bayangan dalam mimpi saya. Panjang dia kata yang ngeluh ya, di Medina itu kan, kalau jam berapa itu 10 atau jam 9 sudah ditutup. Nanti jam 4 baru dibuka. Tapi cara pulang, Medina itu masih tertib. Lanang wedok sholat itu enggak jadi. Tapi kalau Mekah kan jadi satu. Orang ini karena tadi Ka'bah itu di tengah. Dan di antara syarat saya umroh atau haji harus tawaf kan. Akhirnya kan wedok merangsek ke tengah. Bagaimana kabeh wong kan mesti ngajak bojone, anake macam-macam. Ceramane ngajak demenane nak pas. Itu kan gimana ngoten. Nah, tapi iku ora usah mbok sesali kok terus kok iki piye istilah benar rijal lan nisa. Pangeran iku ngersano nget. Semane fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Dadi manjen dites imanem sepiro. Pas haji jelalatan to. Tapi tak jamin anak gue tetap jelalatan. Wong Turki ku ayu. Wes artis Indonesia paling ayu. Ketemu wong Turki ada kebab tuntas yakin. Wes artis Indonesia paling ketemu wong Turki sing bakal kebab ora usah apa? Artis tuntas. Tuntas ora kira-kira. Lha iku pas haji ra ini terbuka. Kadang yo kesasar kok tolong kuwi terus piye gitu jal. Mungkin nanti jajal itikaf tenggene sofa jam 2 bengi 2009 maca Quran teng Gunung Sofa. Wong wedok Iran akeh keyakinan iku maca Quran yo ning sofa bar sae. Padha jam 2 bengi. Piye? Lah probleme iku mau. Wong wedok iku normale kan nganggo cadar nek timur tengah. Tapi ning bab haji kudu dibuka ora tes-tesan piye. Wis pancen dites tenan wis jajal ngono kono terus. Mana kita baru umroh berhaji, kalau raimu tak delok tetap soleh, tak lem teman. Tapi ada raimu no palu arit bersialatan, ya. Lo kan nak mau marifat kan terus. Lo tak aku, gue keseraiku. Tapi orang mesti, orang aku muka safai satu temus harus. Jadi di sewa Abu Hanifah atau muka safai. Ya, jadi dene iku yakin dawuh Nabi nak wudu nyeblokno dosa. Nggih wudu iku kowe kan mau iman tok tapi ra roh buktine. Abu Hanifah tau mukasafah. Ana wong wudu nang madhar Kufah. Wong itu wae. Terus ya Syekh tu padisina. Jenengan wis tuwa iso geman zina malih. Mergo sing ceblok iku batang celeng yo babi kowe nak zina. Bariku ana canom. Tub ansima ya ala tilahwi. Sampai tamu takut apa nak wali nabi zaman akhir. Kedua ini senangnya ngerungokno musik. Terus ketika nak tamu pegawainya minta uang tuane, tub an ukubi wali deka. Nabi Harifan mau wangis. Iku hebatnya syariat. Ya Allah amar tanah amastura auratil mukminin. Jangan merintah kula niku kan ora roh aurate wong mukmin, eleke wong mukmin. Tapi gara-gara kula mukasafah saiki roh eleke wong mukmin. Mergo didelok keceblokane banyu wudu ketara dosanya apa? Cara Abu Hanifah ra wudumu terus piye dosa? Bodoni bolak-balik, ngakali. Mulai tikus tanah zina kan ora insyaallah tapi tikus terus kalau jengking apa meneh? Apa Mas? Kuasa lho berkemalar. Nangis.
Ya Allah, Engkau memerintahkan kita untuk menutupi EP tiang mukmin. Saat ini kalau muka safa ngerti EP tiang mukmin. Kalau nyuwun ditutupi terus gak roh. Mulane wong ra muka safa iku makom sing sakwise muka safa. Jadi makom ini wis dhuwur mergo makom sing sakwise muka safa. Jadi Abu Hanifah wae bar muka safa kepengin ndak meneh ditutup. Lah kuwi wis ditutup asli apa meneh asli. Saiki tutupane Abu Hanifah kan gak asli, wong tahu muka safa. Kowe asli berasli apa ini? Asli berarti ya original kan, bulan dari mobil kan. Aku gak mau seorang rata-rata orang alim muka safa wis bar, tapi mesti tahu. Tapi ngeri. Kalau niku nate trauma tenan, jadi suara dan sekian kilo itu dengar, kalau nangis. Tadi pun boten, ya, tapi nate, entah sekian menit, sekian detik. Ya karena untuk menunjukkan bahwa Allah itu bebas jarak, bebas nama. Jadi Allah kalau menghendaki, bojone Mustafa ngrasani Mustafa ngene iku kurung, itu kan ngeri, malah ribet kan. Padahal bojo kita mesti ngrasani kita kan bahaya itu. Nak krungu terus kan malah mangkal to. Atau ora krungu. Jadi paham ya, terus kalau suwun ngaji Quran itu ya mirip-mirip kados kula ngoten. Pancen awale Mekah, awale haji didesain tes-tesan fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi itu maknane ing dalem. Jadi justru ritual pas haji, pas sedang haji itu potensi maksiat. Ini mau kok seseh harap. Pertama wis sabar, tahir, kalbun intak maksudnya asli ngono maksudnya. Kan elek ngarepe Ka'bah gemene. Lha nek sing wong Cina muni kalbi kan atine maksudnya ati ingsun. Nek sing Arab muni kalbun kan asu. Apa iki? Wong Cina ora kepikiran. Mungkin pikirane ya Allah sucikan hatiku. Tapi ora iso muni fasih maksud qalbi qalbi kok ono tapi apa? Tahir, kalbi. Tahir. Jadi dia ono mate. Lah sesuk pikire kan risi. Iki asu hedir to apa? Kok nganti minta disuci? Sembrono. Amane wong iku kudu ngerti ya, kudu ngaji. Pokoke dilatih kena haji ku fala rafasa wala fusuqa wala jidala napa fil haji. Tapi nak salat ben, salat itu mesti tanda ada faksai. Mak-mak sementang rasanillah. Oh, sekali salat mandek. Kok bar salat, bar salam, bar donga mulai terus ya apik tenan konsisten iki. Orang-orang cerpen berseri. Kula nu bapak kiai riyen murid bapak pikir desa kula. Kak, takok kula. Carane ngadani wedok ben gak ngrasani piye tapi aku wis usoli wis takbir iki jan terus omongane gosip. Bareng wis bar ngaji, kok isih diterusno apa? Iku apik kok pengarang buku, lebih berseri ya. Jenengan tak jaluki solusi kok mau ngomong. Lah iya wong sunah wong wedok kuwi aneh kuwi ya padha karo wedok. Lah mengenai wedok kok nganti rolak sampe burung kiai gak ngrungokno Quran malah ngrungokno wong rasane iki. Astagfirullah. Berarti kowe berwiridan gak maca Quran tuh gak mergo ngrungokno. Coba sembrono iki. Dadi haji yo just ten. Terus pokoke tes ten. Just tenan pokoke. Ujiane iku kowe nyesal mergo dibojo elek, mergo wong ayu kabeh yo nyesal kire ora wong sugih. Pokoke bingung ngono. Wadon malah nak sok engkel malah elek meneh atine. Masyaallah jamaah wong sakmene iki ora koyo musolaku, sak software gendep lho, malah sembrono. Wong karo musolane dekne dibandingno masjid haram malah sombong. Wong trimo musolane dekne dibandingno. Oh, malah sembrono. Wong karo masjid haram digawe Allah spesial kok malah dibandingno. Baru ngoncar nang hotel. Rai iso Pak Bah yo, musolane Indonesia koyo ning Arab. Sembrono medune sak mbok padakno. Maslahate ya pincang-pincang sithik ngene iki, sop mok loro telu, kok nak ngeneng kiyaine pindah musala wis. Semene wis. Mengko kecewa mbek musala anyar balik neh ning. Senine kiai ning Indonesia wis ngono iku umat iku datang dan kembali. Dadi ra usah mbok. Rasa apa? Sekali. Kowe sering parani ustaz-ustaz.
Gus ngaji tenggen kula kadang caci ini kadang mau karek loro itu piye solusine ora ono solusine iku sunatullah. Sunatullah ning Indonesia khas wis. Ngene iku timbul tenggelam ngene iku. Wis kudu kok rido ngono apa? Sembrono. Ya mulane kan yo ngetes hati. Wong Mekah kok bandingno Indonesia. Akhire ngompre napa? Napa? Ngompre ora oleh fala rafasa wala fusuqa wala jita. Ora oleh kowe saata dzanin bil mukminin. Ora oleh suudzon wong mukmin. Karo dene wong nek mbok paksa salat ning nggon iku piye terus ben akeh. Lah kowe imame kok mesti sah. Wong kowe dhewe dadi imam ra mesti mengajak mereka ke surga. Kowe ora iso jamin mereka ke surga. Ada kepengin makmum kowe kabeh apa kowe jamin iso ning mestine nak pindah musala iso wae imam iku sing iso mara swarga nek aku ora iso. Berhubung ora mesti iso sithik ra Allah dadi sing mlebu neraka sithik ora kok akeh. Wong kowe ora yakin iso ngajak ilal jannah kok. Nah akeh ya apik sithik ya. Sing keliru ku nak blas mergo ora iso usolli imaman. Tapi sing blas wae jare ulama oleh niat imaman iso ana jin sing makmum. Menak mirip kan terus makmum. Kok imame rada padha iki. Paham ya? Kowe nek ana makmum ana ulama sing darane oleh niat imam. Insyaallah nek kowe gelem jin-jin gelem. Jin imame kok rontok. Paham. Tapi kula nate roh buktine tenan. Dadi kula nu mboten dukun. Tapi jenate roh tiang-tiang sing ahli ngoten ngertos nek men kathah jin sing derek salat tiang alim nggih kathah. Nggih kathah sanget maksudnya. Ane pondok-pondok niku nggih kula keyakinan kula nggih wonten. Mbok nek sampeyan dadi mau mujin mbok ora mung kancane tapi iso wae justru kanca gelem. Dadi eling-elinge kula suwun sanget nggih pokoke ngaji niku iling-ilingan Quran nggih dadi maat kula baleni malih nek ning bahasa istilah sufiyah maat iku maknane akhirat. Tapi jangan kamu pukul rata ketika Anda memaknai Quran. Nggih nek tengene Quran maat napa? Nama tempat kelahiran kata sama innal ladzi farada alaikal qur'an napa la radduka napa ilama. Tapi ya ana wae ulama sing darane maat ning kono iku maknane akhirat. Tapi ketoke mboten. Nandul asbabun nuzul ketoke mboten. Karena konteksnya tidak tentang akhirat, tapi konteksnya bahwa Nabi itu sangat-sangat rindu ingin kembali ke putih Mekah. Mohon. Bareng Nabi rindu wong Ansor cemburu. Cemburu kuatir Nabi ra balik teng putih Medina kuwi terusno critane. Walhasil dikumpul ben. Hebat tenan Nabi. Kula yakin, ainul yakin, hakul yakin. Nak Rasulullah kan mboten manusia biasa. Orang kok sebersih itu hatinya. Orang disuudoni itu kalau kita akan sakit, ya. Kalau kita akan apa? Sakit. Disuudoni bahwa Nabi nak loro ae ngajak kita jare Ansor bareng asik, eling dulur. Paling ra gelem balik teng putih Medina. Kalau kita akan sakit, Nabi boten dikumpul kabeh. Saya masih hafal teksnya itu begini. Nabi sempat dia bareng semua Ansor kabeh. Terus ana wong muhajirin sahabat malah teko. Jadi Nabi jangan enggak boleh ikut, disuruh keluar. Jadi Nabi dia nate teng pertemuan selain Ansor keluar. Padahal ana sahabat muhajirin sing iseng, ono apa? Mulai disuruh balik ono apa? Ojo selain Ansor keluar. Nabi ono sing beling. Nasaran. Kalau saya juga tiga kali rekaman sebrono. Sebrono. Walau terus Nabi ngendikan ya datar Nabi ngendikan. Makolatun balagoni angkum ya. Pola itu sangka kaulah. Apa sih omongan yang sampai dari kamu? Coba omongkan. Ora usah tutupi. Terus Sa'd bin Ubadah sahabat yang keren ya, keren itu ya terpelajar. Sahabat enak. Sa'd bin Ubadah itu tokoh besar orang nopo Ansor. Ini orang yang dulu dirivalkan Abu Bakar ketika kandidat khalifah. Ketika orang Muhajirin mengangkat Abu Bakar sebagai khalifah, orang Ansor sempat mengintikan minna amir wa minkum amir. Kalau orang Muhajirin punya ketua, orang Ansor harus punya ketua. Setelah Nabi wafat, yaitu Sa'd bin Ubadah. Sama ada jawab, ya Rasulullah, ammadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Kita yang terpelajar, yang sepuh, enggak komentar apapun. Tapi wa ammadu ahlamina. Tapi kalau anak-anak muda ya memang komentar itu. Jadi yang mau disalahno endo dene. Jadi sekunane kuno itu endo. Cara ana gadhe ngene mesti. Ana apa, Bos? Boten derek-derek. Kalau ini kasupuan, kasupuan. Sing komen niku sing nem-nem Bos. Wes, Nabi ya tenang ae. Lah iya terus ngomong apa sing nem-nem. Akhirnya cerita.
Nabi jenengan ketoke asik teng Mekah, paling boten purun balik teng pundi? Madinah. Bagi Mekah niku keluargane jenengan, tempat lahir jenengan, ketoke kok asik teng Mekah. Nabi jawab lucu. Maksudnya lucu itu indah. Supaya mereka tidak takut, Nabi ngendikan, wah apik tenan dhewe Nabi. Kula tak kenang tenan. Ora aku tetep balik ning Madinah. Al mahya mahyakum wal mamat mamat. Aku zaman urip iku zaman melarat disuruh Mekah sing nguripi aku kuwi. Al mahya mahyakum. Aku urip iku mbek kuwi. Aku janji wal mamat mamatukum. Kok aku mati ya war kowe. Wong Ansor nangis. Bilal Nabi agak sakit pas. Nabi itu ya Allah jangan sampai saya ini mati di Mekah. Karena Nabi kadang janji saya nanti mati di Madinah. Akhirnya Nabi sempat takut tapi Nabi itu seni. Lah kok ngomong ngono maksudnya piye? La naqulu dzalika illa dzannabika wa ya Rasulullah. Kula nanti ngomong ngono saking medhit kula tentang jenengan. Kula ora rido barang terbaik saya dibak wong Mekah. Nabi akhirnya bagus ora ono seneng aku koyo kowe. Ngomong ngono saking seneng ini kan harta terbaiknya orang Ansor, aset terbaiknya. Kok nganti dadi mana kulo dzalika illa dzannabika dan lu maknane medhit. Kula ngomong ngoten saking medhit kula gak ingin barang terbaik kita dimiliki harus kembali ke kita. Nabi nangis. Lan omongan keliru ora usah mbok salahno. Kadang bukti cinta. Nanti kowe dilarang wayo bojomu ngerti. Lah kowe itu makhluk terbaik. Harus milik saya tok. Harus milik saya tok. Paham ya? Tapi soal bojomu kene. Si tok ora kodang rumah. Nak nganti di bojo loro tambah aku ragu. Lah itu saya masalah. Nah niate ngono. Tapi nak niate yang pertama bagus, tapi umumnya niatnya yang pertama dan kedua dari sopo akhirnya tenang itu Kanjeng Nabi. Jadi mulai kalau suwon kena jadi kiai kadang ada santri itu salah redaksi dalam mengutarakan mahabbah dia tidak usah mengadili dulu isawa itu utaraan mahabbah tapi dia ini punya keterbatasan bahasa jenenge wong pidol ya paham ya Kanjeng Nabi itu tenang aja kok ngomong-ngomong itu piye mana kulu laka ya Rasul wa illa dhanna bika ya Rasul. Dan maknane medhit, maknane wa ma huwa 'alal ghaibi bidoni. Maknane Rasulullah tentang berita yang gaib, tentang Quran, tentang ilmu enggak pernah medhit, pasti disampaikan. Maknane kita macane bidot napa wa ma huwa 'alal ghaibi bidoni bibakhilin apa? Bibakhil. Jadi ngono. Akhirnya Nabi kapundhut ning Madinah. Saiki dadi keramate Madinah. Umpama Nabi kapundhut nang Mekah, Madinah kota mati. Karena semua ritual haji dan umrah itu rukun syaratnya di seputar Mekah. Kalau Nabi di sana Mekah, tuntas enggak Madinah? Oh, tuntas hanya ditulis sejarah dulu Nabi pernah ke Yasrib, terus tapi kembali lagi. Tapi wong kan wis ora wisata ke Madinah, ada ziarah ke Madinah, tuntas Madinah. Baru kalau Rasulullah Mekah dan Madinah setara. Bahkan ulama sampai sekarang khilaf Mekah sama Madinah itu bukahnya afdal mana? Ada yang mengatakan afdal Mekah karena ada Ka'bah. Ada yang mengatakan afdal Madinah itu Ka'bah dengan Rasulullah itu afdal Rasulullah. Iku Kanjeng Nabi. Lalu oleh dawu al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Roja'na ila Allah wa ilaikum. Aku balik Allah balik ning kowe. Ane kula suwun jenengan sing seneng Madinah. Ya piye-piye Madinah iku makwa Rasulullah. Nggon panggonane sinten? Rasulullah. Ane kula seneng umrah Indonesia. Wong Indonesia iku barokah tenan nggih. Rata-rata KBIH umrah iku anut Kanjeng anut kiai. Setahu saya rata-rata tur itu kan ke Madinah dulu. Ya hingga sekarang umrah sekarang trennya ke Madinah dulu Mekah dulu. Madinah dulu. Kula niku syukur. Adat ini harus kita pertahankan. Selagi mungkin kita pertahankan. Piye-piye ana kula nuwune. Ka'bah iku nganti mulyane ngono mergo ana sing mromosekno, ana sing ngukumi. Ka'bah ora iso omong. Nganti dihormati ngono mergo hukume sapa? Rasulullah. Wong roh mulyane Masjid Haram mergo dawuhe sapa? Rasulullah. Berarti kata kuncine ning Ka'bah apa Rasulullah? Rasulullah. Mane kula setuju nek iso ya tetap tradisi teng pundi? Madinah dulu. Mane kula bangga be Indonesia. Mergo biro-biro umroh kan biasanya tetap di kiai pemandu. Rata-rata kiai ini kados kula-kula ini cara fatwa mesti mirip. Nah iso takdimul Madinah. Paham ya? Kula nate 2013 haji lala kepanggih yai sebagai Mbah Mun. Niku nggih ngoten.
Kowe nak sowan Nabi niati pamit Nabi kepengin sowan ning Mekah. Muga-muga barokah sowan Nabi babur rahmah hajimu jadi haji mabrur. Jadi trennya itu seperti itu. Tapi misalnya atas nama kloter dan teknis kamu harus ke Mekah dulu, ya jangan menyesal. Piye-piye kowe ning Mekah ya mergo panduane Rasulullah, panduane napa? Nabi. Tapi kowe ora usah ngotot. Barang kloter ning Mekah sik terus ucul moro. Disarai iso balik malah perono. Cuma kalau saya salut sama tradisi umroh di Indonesia, rata-rata trennya kan tetap. Kalau haji mah nggak mungkin kan berdasar kepentingan teknis, no? Karena nanti yang mepet musim haji tentu harus langsung Mekah. Jadi itu nggak masalah lah itu. Tapi apapun itu kita harus terlatih tadi kayak orang Ansor harus punya dom, punya medit. Punya medit itu ini, Rasulullah itu barang berharga kita. Jangan sampai dikuasai orang lain. Kita yang mukmin harus yang menguasai. Jika kita harus ke sana gitu. Ini desain, misalnya kita bangun rumah kok entek 1 miliar, tuku sawah entek 300 juta, umroh mau 30 juta rabo lakoni lah iya demi kangen sawah mbok bayari 30 juta, kangen Nabi mau selawatan kenduran mau entek 0,5 juta, jadi wes kangen. Lah iya kowe kepengen duwe sawah tuku mbok biayai 300 juta, bareng menamani kangen Nabi mau selawatan kene sangat 500.000 terus ngundang santri 5, mesti ini dramatis lah. Kalau untuk harta kita sampai habis 300 juta, masa nggak sowan Nabi 30 juta aja, abot ya. Kalau umroh 2009, duit itu lagi nggak sama temen ikut tak. Buat teman-teman tabungan dia namun pinter nih, $1,000. Sementara saya ngamal ditambah-tambah. Tapi ini kok tak duit kalau kita nggak sowan Nabi, pikiran aku apa itu sawah bisa, maksudnya, semosok aneh-aneh wah, so dia kok pikiran tuku sawah barang kok aneh, kayak tuan tanah wah, sowan Nabi sih. Mereka gula umat ini bisa ngebut-ngebuti kan agak dilapor. Bahaya bisa berhenti kan gawa aku malah. Kalau sematur ben Nabi Rasulullah sing ngaji tafsir kula niku kata niku urusane jenengan kula ora sanggup niku men. Abot ning dosane iku. Ben Nabi kan enteng wae. Habun nasi ilawo wong paling disenengi pangeran dadi nyafaati kowe yo enteng wae. Mbon aku sing merusut. Ya lengi-lengi ya tadi innalladzi farada 'alaikal qur'ana la radduka ilama. Wal ha'u ta'u maknane hidan itu petunjuk di sini maring aku. Jadi maknane za itu zatun lil ma'ad, maknane hak hidan lidin. Ai suluku tariqin tegese ngambah dalan yusilu kang iso ngambahno apa dalan ila tariqi maring ila tariqati maring dalan al Muhammadiyati kang bangsa Muhammadiyah. Mane kula nek wong NU. Gus kok kenapa ora gedeng Muhammadiyah? Bahasane iku bener, dadi aku rawani gedeng Muhammadiyah. Piye-piye iku Muhammad iku nak dinisbatno jadi Muhammadiyah. Lah nek semata Muhammadiyah lho kita wong NU yusilu ila tariqah Muhammadiyah. Ora ono ning kitab ila tariqah an-nardiyah. Mulane wong ora usah gedeng Muhammadiyah teman-teman ora cocok wong e. Mergo bahasane bener, tunggale khilafah. Aku nak tegur jenengan pro khilafah apa anti khilafah itu rawani piye bahasa khilafah itu bener wa atawwal ladzina amanu minkum wa amilus sholihati la yastakhlifannahum fil ardi. Jadi bahasa khilafah itu bahasa resmi Quran wong nak iman amal sholihah mesti diparingi dadi khilafah. Paham ya? Bahasa kira cocok HTI ora cocok tapi kowe aja anti bahasa khilafah itu bahasane Quran la yastakhlifannahum fil ardi. Paham ya? Kanjeng Nabi diganti Abu Bakar, wong bahasano khalifah. Khalifah itu masteri khilafah. Jadi kalau ini bingung, tapi tidak gedeng ngomong diprovokasi, bebo gedeng yang kumpul wong akeh. Tapi bingung, kena takoi. Mulane, aku serasa seneng be Muhammadiyah. Saya terjemah. Aku rasa seneng sing berbau Muhammad. Wah, ada rasa terjemah. Perkara. Jadi begini, aku rasa seneng mbek Muhammadiyah, saya terjemah. Aku rasa seneng mbek sing berbau musibah gak? Mane serasa. Tapi ya bodoh, aku gedeng mbek NU. Berarti nek diterjemah aku gedeng mbek gerakane ulama. Musibah ta. Ya mane ora usah gedeng, saya kira cocok wis meneng ae. Napa? Iku kunut ta ora kunut.
Aku ora cocok mbek sing ra kunut-kunut. Nah aku ora cocok mbek sing ra salat, tapi mending aku ngerti provokasi. Aku sebenarnya ngerti provokasi yang dia. Tapi dora iso ngaji. Lah kok iso? Di boten ta ya padha. Oke ini mau ngerasani iki, pede iki, kok wis iso diwujud ding. Tak seneng aku sampai kelompok iki gila. Ora iso ngaji. Kok dari moto-moto wong anyar. Lah kok iso di boten ta ya padha wae kok. Nah, tadi walha'u hidandidin suluki tariqan yusilu ila tariqah al-Muhammadiyah. Sing bangsa Muhammadiyah, bangsa Kanjeng Nabi Mustafa irine. Muhammad ketika Nabi dari Mustafa ila tariqah al-Muhammadiyah sing bangsa Kanjeng Nabi dene. Lah iya sing bangsa Muhammadiyah gitu. Ya anak, jadi wong anak cocok kudu terkontrol. Biar kadang istilah itu benar. Kayak HTI, mungkin Anda tidak cocok HTI, tapi nggak usah anti istilah khilafah karena itu Allah berjanji la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladina napa. Nah, jadi istikhlaf khalifah. Terus istilah Quran malih napa? Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadi khalifah itu masdare khilafah. Berarti bahasa khilafah itu bahasane Quran, bahasane Kanjeng Nabi. Nah, kowe anti iku kan kesane anti bahasa sing diciptakan terus sing didhawuhno Kanjeng Nabi. Muhammad nggih ngoten. Ya kitab Sayyid Muhammad, kitab wong alim-alim biasa, At-Tariqah Al-Muhammadiyah. Kitab hadis-hadis biasa, tapi maksudnya orang Muhammadiyah ormas. Ya itu misalnya terus kowe ngorek kitab apa? Kitab At-Tariqah jadi mari maksudnya kita itu sungkan jenenge, jadi itu kan menyebut nama yang paling kita hormat. Terus kalau misalnya ngomong, Muhammadiyah itu apa? Jajal terjemah. Mulai ngaji ya hati-hati nak ngomong ya. Itu hormat lafate. Saya rasa cocok wong hormat lafate. Ya, mane wong kudu ngerti ya, saya niku ya lha opo sih. Isowai mereka ada hal yang lebih baik ketimbang kita. Ya kita ya biasa saja. Mereka orang mukmin yang harus kita hormati. Bisa saja dalam banyak hal baik mereka. Harus saja dalam tradisi jamaah mereka itu lebih baik. Mereka kalau awam malah nangge sholat yo jamaah. Kena grup kita ngerti ngaji dhewe nu sholat wis dhewe-dhewe semangsa mandiri iso sholat. Tidak mereka kan enggak ngerasa sholat nara jamaah kayak orang sholat. Jadi dalam hal jamaah itu kan mereka itu kalau enggak jamaah kan kayak ada kita enggak lagi awan-awan tidak ada di masjid rumah saya sholat mandiri dari siapa lebih cepat timbang masjid. Tapi sing jenis ini kita orang tua apa sholat di umur kan sholat masjid malah kecangkeman. Imamnya teko terlambat, imam kok ora disiplin. Bareng imamnya salah makro, imam kok makro tidak benar. Menurut pengiran wis rencana nggak timbang kecangkeman bener sholat ngomah timbang. Walha ulama utaiha ibu hutan didin esuluku tarikin tegese esuluki tarikin tegese ngambah dalam suluku tarikan sami ke. Nak suluku tarikan dia mengganti kata hutan berarti rofa. Nak suluki berarti kata din ku apa din iku dalam sing ngambah yusilu kang iso nemekakno apa suluk ila tariqah maring dalan al Muhammadiyati kang bangsa Kanjeng Nabi. Berarti NU ya Muhammadiyah. Jadi NU mesti Muhammadiyah. Mergo NU berarti ya ikut Kanjeng Nabi. Tapi nak Muhammadiyah ora mesti. Ya padha wae Muhammadiyah ya ana ulama sembrono. Terus dal iku dawamun maknane langgeng ala taati ing atase taat. Dadi maknane dal iku dawamun ala taat. Dadi singkatane zuhud iku zadun lil ma'at ha hudan lidin dal dawamun ala taat iku langgeng ala taati ing atase alam wal maqalat.